request dari Pak Pri sudah. Nggih. Nika ngaturaken ujeng rawuh sedanipun dumateng pertamu, ujeng lelenggahan. Menika madu mardhang kalih ya dialonke dhisik. Ha nggih, Mas. Dialonke dhisik. Niki diparingi napa? Diparingi sing rada alus pokoke. Nggih. Jahene ya urung patut gandeng ya bose Pak Pri ya ngersake lagun, ya sak lagu tetep tak minangkani ndak selak kundur. Heeh, Mas. Haduh Nyai dengar kena cintaku tulus padanya umpama sliramu sekar malah hati aku kumbangi dam sehari umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal lewati monggo Yai. Sabun mandi dibake neng langgam nyidam sari. Nika ketinggalipun perempuan genteng pisan sampun kepareng rawuh. Isa harapan meneh terus kasigat. Haduh. Wes kok ya. Haduh Nyai. Nyidam sari menika sampun katur yen pamunten menika ketinggalipun rombongan ketang pisan sampun katingal rawuh yen pamunten menika Queen Kanada badhe kasih ketrumyen menika badhe kagem ingkang salangkung wigati pedal sasana kula sumekan dumateng pengandali wara nuwun matur sembah nuwun.